Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten mriki kula lan sedaya rencang badhe ngaturaken presentasi babagan ringkesan cerkak basa Jawa kanthi tema Mbah Wongso Mundur Babagan Sawah. Tepangaken nami kula Diah Utami nomor absen kali. Nami kula Erniawati absen 8. Nami kula Fakin Nurmuklis absen sekawan. Nami kula Fitri Manifasih Krisna absen kali besar. Nami kula Anas Jalinci absen 9. Nami kula Ica Juliana Rahma Putri absen 3 kali. Mbah Wongso uga katon menyang sawah nggawa pacul sing disampirake ing pundhake. Tangane kiwa Mbah Wongso katon kelap-kelip amarga ing slempitane driji ana rokok lintingan. Klempas klempu sak dalan-dalan katon nikmat. Tekan sawah Mbah Wongso nyelehake pacule. Dheweke lungguh nyawang tanduran pari sing wis merkata. Mbah Wongso terus ngadeg babati suket. Udakara jam 09.00 esuk, Suminah anake wedok katon nggawa sarapan lan wedang. Mbah Wongso anggone dhahar katon dokoh nyenengake. Berdahar terus ngunjuk wedang lan jengaken udut. Kesenengan sing keri kuwi janjane wis dilarang dening anake wadon. Nanging Mbah Wongso iku nek diatur mesti Ora let suwe sarampunge Mbah Wongso dahar, saka wetan katon wong loro lanang wadon numpak pit motor nyedak marang lungguhe Mbah Wongso. Wong loro mau mudhun terus nyalami Mbah Wongso lan Suminah. Wong wadon mau takon marang Mbah Wongso, saben sing ditanduri Mbah Wongso iku nyewa ing sinten. Mbah Wongso nesu lan ngomong marang wong wedok mau, yen saben iku ditumbas pun sedasa taun kepungkur lan enek sertifikate. Oleh keterangan saka Mbah Wongso, wong loro lanang wadon mau padha ulat-ulatan semu gumun. Wong wadon kuwi jelasake saben kuwi wis ditumbas 12 taun kapungkur. Amargane wong wedok kuwi merantau. Saben kuwi diken garap tiang sing gadah riyin, jenenge Prapto. Sakniki wong loro wedok lan lanang kuwi mboten merantau malih. Lan madosi Prapto, kabaripun Prapto malah sampun tilar donya. Mulane wong loro mau nglacak. kanggo buktene prial mau dheweke aman nyocoki sertifikat ing daleme Mbah Wongso lan undang saksi. Dina sing dipilih kanggo rembugan wis teka. Mbah Wongso ngaturi kanca-kancane sing umure sabaraan. Pak RT lan Pak RW malah wis disiapke ponakane saka kepolisian sing nganggo preman. Kanggo nyekel pawongan sing bakal abu-abu. Mbah Wongso mundhong-mundhong mergo ora mudhun apa sing diomongke. Ora wetara suwe, rembugan wis rampung. Nanging kabeh padha muni. Aja waton mandel, ning mandela nganggo waton. Ingkang saged kula lan sak rencang aturaken. Duduh klapa naminipun santen. Cakep. Lebih lepas mohon pangapunten. Ampun kesupen. Like, comment, lan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hmm.